Pujan sembah niring nyuwun kapura barisan murbeng rat. Sahanane kang tiyang kanang sing kasih maweh buka sawegung. Puji dikir kidung suci myang mantra rahayu. Meja saking sangya para titah ingkang anglingga murda asmaning Gusti. Mrih yuwana basuki ingkang lagya mangesti dharmaning kabudayan mrih rahayu. Murwani narbuka kandha nenggih gumelaring negari Ndwarawati ya sinebat Ndwaraka ya ing aran Jenggalapura ya Jenggala Manik. Negari Ndwarawati pantes sinebut Wara Sundari ingkang werdine bumi pinilih prasasat gempalaning lemah kasuwargan ingkang den papanake ing kono. Bumi subur pasiten mawur tetanduran ijo royo-royo kathah sumbering toya ingkang mahanani mureng sandang buga. Sanadyan negari Ndwarawati kinepung gunung geni parandene handadekake bumine subur kawulane padha makmur parsa kang mangkono gedhekake rasa syukur lan tafakur. Para putra lan para taruna weruh ing tata krama ngajeni marang ingkang werda hawit wajuh ngenya hangesti mring dwija ingkang mapan wonten ing sana wiyata pranyata lebda ing kawruh maneka warna. Para mudha santosa sekti mandraguna tatanate geger tunggal bangsa nadyanta pagurane beda yekti nengenake gedhene rasa tresna sumpah janji nyawiji ngreksa yuwananing negari. Para brahmana resi gentur ing tapa meleng ing cipta nuntun manungsa cedhak mring agama. Tuture nentremke rasa dakwahe alus linambaran tresna satemah saya ndrebala para kawula ingkang hangesti piwulang utama dasari adat budaya saya ngrembaka jati dirine bangsa saya santosa. Para kawula guyub rukun tumata adoh saka cedha cinedha merga kawulane tansah manut marang piwulange agama datan ditabrakake kelawan lumadining budaya satemah mawujud idamane bangsa nenggih adil makmur tentrem raharja. Duwe ngancik dina merdika ing wulan Hasta, para kawula sayek saeka praya gotong royong nunggal sedya katingal ing desa-desa dadi reja awit rinengga umbul-umbul ing pinggiring marga dian kencar-kencar gumandul mawarna-warna tembok linabur awarni seta swasana saya wibawa awit kumlebete sang dwiwarna. Negari Ndwaraka kena sinebut ngancik jaman kencana karana kasembuh pangaribawane Narendra ing ngasta pusaraning praja hanenggih jejuluk Sri Bathara Kresna. Ya sinebat Sang Kesawa Danardana Wisnumurti Padmanaba nalika mudha kekasih Raden Narayana. Wus kawentar dadi wadah panitisane Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan uga sinebut socaning rat oboring jagat pramila awas paningali weh pepadhang mring jagat sawigung sarta mahambet adil para marta tresna asih mring para kawula. Nedhenge dinten pasewakan Sang Nata kepareng miyos ing stinggil binata rata lenggahing dampar denta ingkang pinalipit kencana. Kadhep para sentananing praja ingkang pinandhegan narik nenggih satriya saking sela bumi kekasih Raden Setyaki Raden Sencaki. Ing jawi andher pasebaning para nayaka jejel riyel aben cukit lenggahnya tanpa sela pinandhegan dening Rekyana Patih Udawa. Winimbuhan payung agung hangendani cinandra saking Mandrawa nganti kaya hima himanda ingkang ngemuli para yagung negari Dwarawati. Ucap dereng antos Sang Nata kepareng medhar pangandika ibah kang marasiba. Dinreka lamun ta Sang Hyang Bathara Brahma ngejawantah nanging bareng den telingake cetha ngigla tanpa warana Narendra Agung Mandura Prabu Baladewa ya Balarama. Mangkono Sri Kresna sigra gupuh-gupuh manem Brahma rawuhnya ingkang Raka Mandura giya ing acara lenggah. Dereng dangu biya kawijil pangandikane Sang Nata mangkono lamun ta kawiyosing karna. Om ramyaning kang sasongko kumanyar mangkin tanpa sirna. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng udyana Yang panjrah sarwa rukma renggeng manik nawa retna Bro Prabanyosu mirat Maring teja liweran lir kilat sisiring tadit